Rahayu, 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 rahayu ingkang samya pinanggih. Kapareng ngaturaken sugeng dalu, sugeng pinarak, sarta sugeng kepanggihan kalian kulawarga ageng sandiwara ketoprak agung budaya. Ingkang wijil saking dusun Tambak Agung, Kecamatan Kaliori, Kabupaten Rembang Bangkit. Ingkang dipun sesepuhi panjenenganipun Bapak Rabun Widodo. Nuwun para miyarsa budaya kakung Sumawana Putri ingkang kawengku ing gati. Saksampunipun panjenengan sami dipun pasugata uyon-uyon sarta joget gambyong santaus minangka kagem murwakani pagelaran ing dalu menika. Saking sakutra sandiwara ketoprak agung budaya ing dalu menika kepareng nyegahaken cariyos minangkani pamundutanipun Bapak ingkang hamengku gati utawi Bapak ingkang kagungan kersa kanthi nyuwun salah setunggalipun lampahan ingkang mawi ira-iraan sejarah ing Kasultanan Demak Bintoro dumawah perangan Joko Tingkir Ngeratu. Dalang mewah pendapuk Kaasto Dimas Bagus Junianto, Pranoto Cariyos utawi sutradara ingkang dipun tindakaken Alit Suyoto, Pangliing Suwarawati utawi Pesinden ingkang dipun pangarsani Mbak Ayu Ayem Sarija wondening sesepuh pengrawit Kaasto Kiroko Suyanto, pangebrak Bapak Jastro teknis dekorasi tata lampu pakliran ingkang dipun pandegani Dimas Kursin Sakoco. Kepareng kula ngaturaken ranca ing dedapukan ing dalu menika sapisan anggambaraken wonten ing Kadipaten Penarukan Hadipati Tunggul Wulung ingkang dipun pangarsani Bapak Sugiarto Hadi, Reksi Walang Sungsang Kaasto Kiroko Bambang Jasmani, Patih Tunggul Pati Kaasto Dimas Eko Saputro wondening Joko Warono ingkang dipun tindakaken Dimas Eko Wijoyo, tumenggung Prabu Semi Kaasto Dimas Bagus Kunoto, Condrowati Kaasto Mbak Ayu Martiati, Condrosari Kaasto Titik Widayanti wondening Condrowulan Kaasto Ayu Vera Proleta. Salajengipun wonten ing Panti Jepara Ratu Kalinyamat Kaasto Nimas Ayu Ningwati, Karebet Joko Tingkir ingkang dipun tindakaken Dimas Bagus Junianto, Sunan Hadirin Kaasto Dimas Bagus Dumadi. Salajengipun wonten ing Taman Dolanan Para Putri Panglipur Emban
kaastoni Mas Ayu Eka Talenta sarta Hesti Menyes dipun bantu Seniwati Ayu saking Sandiwara Ketoprak Agung Budaya. Ratu Simenanjung kaasto Ibu Satiro wondening Pangeran Penangsang kaasto Dimas Bagus Kasrianto. Salajengipun wonten ing Kasultanan Demak Bintoro Sultan Trenggono ingkang dipun pangarsani Bapak Mukti Ari Wibowo. Sunan Kalijogo kaasto Alit Suyoto Sunan Kudus Jabar Sudik ingkang dipun pangarsani Ki Roko Sunanji. Repat utawi dagelan minangka kagem panglipuring manah panjenengan sami ingkang dipun tindakaken grup trio lawak saking Agung Budaya Cak Gombloh, Cak Deni sarta Dimas Mondol. Para miyarsa budaya kakung Sumawana Putri ingkang kawengku ing gati mekaten rancak ing dedabukan saklebetipun cariyos Joko Tingkir Ngratu penutupe ngatur jaya-jaya angesti budaya kinarya luhuring nusa klawan bangsa agung budaya anjaying bawana sugeng amirsani nuwun.
Kanjeng Adipati Tunggul Wulung. Kula ngaturaken sembah bekti mugi konjuk Kanjeng. Ragyonapati Tunggulpati Paring dawuh sira ngaturake pangabekti marang panjenengan Petak Tombo. Ralit pujo pangestu tambana. sangat anggen kula nampi minangka dadosaken jimat sang kula Kanjeng. Nuwuh Kang Prayu. Mangestuaken dawuh Dimas Jogowaron dawuh katimbalan Kang Mas. sak tekamu ning Kabupaten Penarukan. Pangestunipun Kakang Morake Tambana Yai. Kula tampi mewah ana dados jimat kula kayuwangan sang kula. Dimas Jogowarono Kula sak suwening kagasiro. Dak ditepake oleh pertapan Mojo Agung. Timen kula wendah marang Popo Walang Sungsang. Kapri pawartane opo wis ana undhak-undhakane Yai. nggih Kang Mas. Sak sampunipun kula wonten ing paguron Bapak Resiwalang Sungsang Yo, boten namung oleh pilaraga nanging oleh kasastran kapanditan menika sampun cokat cakup lan terbinas. ayo. Inggih Maturun banget marang panjenenganipun Bapak Walang Sungsang. Nggone paring wewarah marang Kang Sira. Kudu diutama merga apa Yai. Kang Sira kadangipun kakang. Kalamun besok yen wis puntas ing kawruh. Tetep ana ing Kabupaten Penarukan tak pamerake para kanoman kang mapan oleh Kabupaten Penarukan Yai. Lulubuh Kang Prayu kaya. ngestaken Nggih. paring dawuh Kanjeng. Kewajiban ngenani katentreman oleh Kabupaten Penarukan KPT. Kepareng matur Kanjeng Adipati. Ngenani babakan katentreman wonten ing Kabupaten Penarukan. Sedaya para kawula wonten ing sisih kiwa tengenipun Kabupaten Penarukan estunipun boten wonten kekirangan sandang pangan sarta papan sasampunipun panjenengan dados adipati wonten ing Kabupaten Penarukan Kanjeng. Bagus. Pancen kaya singgat jaluk. Aja nganti taledor ngunati kabeh para kawula. Kang mapan ana ing Karang Pradesan mugoe ana ing Marten. Saya-saya aku ngapenake kawula kabeh padha urip sengesara. Nalika panjenengan kepisa lenggah cinggrang sila tumbang merga kabeh pamilih kabeh kawula kalamun ing mekone ana siji wae sing alok kekurangan pindah neoling seme asma kote. Duh Kanjeng Adipati, panjenengan boten susah kuatos. Sedaya para kawula sampun kula taliti sedanten Kanjeng Adipati. Menika leres Kang Prayu ngestaken dawuh. bali panjenenganipun Bapak Walang Sungsang. Ya. Ngenani anggen kula dados prayoman. Ing wekdal sak menika punjering pemerintahan wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Kalamun pantes kula menika saben taun asok glondong pengarep-arep wonten ngersanipun Kasultan Trenggono. Nanging kene menapa saben kula bali jagake suku Bapak wonten ing Kasultanan Demak Bintoro panjenenganipun Bapak Walang Sungsang tansah nyandhak anggen kula bali tindak menika wonten perkawis menapa Bapak. Salam swasti swastina Namasidham. Salam swasti swastina Namasidham. Namo Santi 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 Rahayu. Ger Tunggul Wulung apa sebabe panjenengan tak sandhek perkara swaning Demak Bintoro. Tak umpamake bebasan kaya dene wong nguyahi segara sing tanpa tonji. Coba elinga Kang sira dadi adipati Penarukan kuwi dudu peparinge Sultan Trenggono. Nanging peparinge Sang Prabu Brawijaya ing Majapahit. Laras Dadi lamun kowe kuwi ora suwaneng Demak. Iki ora ana perkara. Apa maneh, Kir? Sultan
Katon Trenggono kae dadi sultan sing ora duwe partisara. Sing tanpa duweni beselet asarane. Iki ra mergo saka akaling para wali. Apa tegese wali? Wali ki wakil. Wakiling para ulama ning Demak. Dadi ora keteng ora duwe partisara, ya iso dadi ratu. Ning ratu ning ulama. Lho kok ora mikir to? Apa ora kok penggale? Iki agamamu agama Buddha. Mongko Demak ke agamane Islam. Nganggone sarwa putih. Nganggo kethu putih. Lho iki tau ketunan. Babar pisan Iya. Nek kowe suanan Demak, iki ketara kae dipati penaruhan Tunggul Wulung. Wong sing ora nganggo kethu. Ya ora. Lah. Mula kanggo yo nggih. Nadyanto penaruhan ki mung sak negara. Mung sak kadipaten. Ayo padha dipepetri agama Buddha. Tinggale Sang Prabu Brawijaya Majapahit. Kudune kok eling-eling. Elingo karo sing peparing. Ya ta? Nek tak pikir-pikir kini sing salah ya Sang Prabu Brawijaya. Apa langsung sang? Kini menapa ndika nyalaken dening sambat dalam Sinun Prabu Brawijaya. Rikala ana sarasan yang pendopo Demak Agung ana ing Majapahit. Para brahmana dikumpulke kebuat. Ing kono ana tekane Sae Kramat. Wong saka negara Timur Tengah. Munggah nang pendopo Majapahit. Jaluk palilah karo Sang Prabu Brawijaya arep biarake agama Islam. Banjur Sang Prabu Brawijaya maringi nilah karo Sae Kramat diparingi bumi ampel. Satemah ampel dadi pondok kang gedhe. Ganakake giar agama Islam. Islam saya ngrembaka. Ya toh? Buddha mung kari sak kuku ireng. Sing manggon yang penaruhan iki lho Cang. Ayo padha dikuwati, digondeli. Agama ki ageman. Mula ger. Mula aku nganti nyandek karo sliramu. Lamun kowe rasuan yang Demak ora salah. Trenggono kae ora sultan. Ya toh? Kae mau apa? Pewarnan. Ngenteni gedene anake Pati Unus. Sing jenenge Pangeran Timur. Ya toh? Lah, ing kono saiki digawa karo Ratu Semenanjung. Mulane Trenggono ora duwe partisara. Nanging Bapak, ing penaruhan menika dados bumi andhar. Kalamun ing mengkene kula boten suwan. Wonten Demak Bindara dinakwa kula menika mengkang pranatan bela lho ana ing kasur. Ora apa-apa didodok. Oh. Apa kowe wedi nek perang kalah? Loh, prajurit penaruhan iki tak boleh kaji. Dibacok melorok. Disuduk mantuk-mantuk. Dibedil dotek pecicil. Ora tumomo. Mula yo nggih. Aku njaluk kanthi banget. Dina iki nganakno garis kepisahan. Demak ben Demak. Penaruhan ban penaruhan. Siramu balela saka Demak.
kadaya suatu minta pakartine putrane Raden Kasan. Mila wedal sakmenika kaya sumpah wonten sak ngareping para saka guru ing Prawan. Sumpah apa piye? Wiwit dina iki Adi Pati Tunggul Kula Prawan bakal balik kajen cepet-cepet balik lo oleh Demak Bindoro. Ono sasmita. Ketone sasam. Aku saka Demak. Ojo ngawes torena penyambune. Aku tenan. Oh, datang. Oh. Ada. Pancen gunku rasan Demak Bindoro telu papat gancik sengaja kadang Tunggul Uluk mbali lo ning Demak Bindoro jenengan bali Kapas Tunggul Uluk yen to panjenengan dalem kepengin bali lo wonten ing kasultanan Demak Bindoro lajeng kanthi dasar ingkang kados pundi Kang? Yai Probosmi nggih. Nganti aku misake pranatan dasari gumathok lan cetha terwela. Kula Yai. Aku ngelingi nalika suwun. Rupane Praja Pahit. Nang diasta samban dalem sinup Prabu Brawijaya ing Praja Pahit. Rob Wijaya Sernos ing Mojopahit saka tumindak pakarti putrane Raden Kasan sing nalika semana diparing alas gagah wangi. Gagah wangi kababat dadi kutha raja kang gedhe katalah Kabupaten Bintoro. Ora dadi boyo nanging oke para wali padha mojo-mojoi sarujuk ora pantes yen Bintoro mung didake kabupaten yen bisa didadekake kasultanan Raden Kasan didadekake sultan oleh Demak Bintoro
Mojopahit bapak lan anak wis wani merangi marang tuwa saya wong tuane sertos ning Mojopahit kabeh bosku tuminta bagatine Raden Kasar kula ya nganti temboko iki miturut lembar isyarat ing Demak wis ana sing ngumpi ora liya Trenggon aku dikapitaya umpama ora kembali pancen aku ngepelake mbalekake kajian oleh Praja Mojopahit katamu kapahe dadi ratu kejayaan wonten ing negari Mojopahit. Nanging panjenengan kedahe mut. Yen to titi wedal sapunika sakblubuhipun negari Mojopahit, pranatan tunggal dumunung wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Tur malih yen to panjenengan balela sami kemawon kula ibarataken timun musuh duren tumunipun mapan wonten ing Penaruhan durenipun mapan wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Yai Praposmi iki kabeh ucaping para pinispo pancen kaya ngono iki bakal ilangake marga aku wis wani mengkal pranatan wis tak dodo aku pengenake Sultan Trenggono Leren goreng dari Sultan oleh Demak Bintoro aku sing dadi ratu Kang Mas Tugululung Yai tanpa dina tanpa paedah kula ngaturi emut dumateng panjenengan nanging ngaturi kaweningan yen sowan kula wonten ing Penaruhan kula kesampeyan purba mewah wasesa pindho salira Kanjeng Sultan Trenggono yen to panjenengan tetep maguguk magutawaton badhe kula ranti wonten sakjawi perang masuk waron aku bisa nggambarake tonton ing Kabupaten Penaruhan sedelok maneh bakal ana pragati kula ganti aku perintah barang wis sakloro kanthi prajurit kang ampuh kang gambe yen bisa propos bisa prajurit baleto nek Sultan menawi mekaten kula nyuwun tambahan pangestu.